mari kangen ulah sira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir imame assalamualaikum makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin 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 amin, Nduk. Wah, lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm. wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa-apa Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 Mboten amin. lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. amin. Lah, Nggih. lah aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken, Nggih Mas Bayu. niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti Mandi. mandi. Alhamdulillah, amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene? mantene namine sinten Mas Bayu? Mantep jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga lenggawan yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken, Nggih, dalam Mas Bayu. kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Gitu Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken nika cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih, Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Terep, Ya pun pas. seniman ya kiai. Ya, sing penting aja serawung iblis. Oh, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Oh kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku mesuwi ndak Alhamdulillah, tahu nggih. ketemu sampean iki jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah Om, lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya, kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, Iya. ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Nggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepiur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Ah, nanti. Kelet tonyo tenan kok remang Super. kok. Pura-pura. Wong ngene wong ngarepe. Seneng, Iki kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. iso kok. Wong dikaplok dilus-lus.
Lho dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yuda, kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggap Malah dianggap tekon. dianggap iki sing Rene sing ngakon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Nggone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang rene. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, yo gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo katan nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep pila awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Eh, Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngono. Pacaran. Ya ora nganti ngantek ngono kuwi. medeng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki Jadi pacaran iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah. Dadi Ki mang mbak agek umpama. Umpama ya. Wah, samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, mengke blangkon Mas Udo. nek ngono. Dalam Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono Jajalan kena nggo seno. dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Ya, Sampeyan padha diganjel. kuninge. Copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Geli, nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, Wis susul lagi lho. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ya, rada dingono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa, Ayo, bawa. sing gagah, sing Bawa, gagah. bawa sih. Bawa. Titingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. dingenek-enek. Ora nesu. biar Ngene menyatu. Disilak ngene, silak ning ngene. Oh iya iya iki modele anu ki. Nah, oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula Sidowasih. Eh. Mas Mondol tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit ki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Kaya suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Biar apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugasnya dalang ki ya ngomong kok. Kaya ora kaya kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo.
bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni ku lambene ngene ku. Piye lek mau mrene? mosok kowe ngewasno lambiku bareng. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Enak jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Lah iya. Ora omong aku tresno tenan jare. Ngono kuwi. Ayo. Jare. Oh, sik. Urang apa-apa ya wis jare. Omong sik jare. Jare. Tenan Jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? Piye rasane piye rasane? Piye rasane piye, Dok? Alah, sewepel karo cah kuwi. Jalukan. Jalukan dek. Nggawa dolop ae ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikeleki. Tak bumboni. Ben tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas itu ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Oh ngeterne bae suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa? Gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya nek sing gandeng kok mesra. ngene? Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek Yo ketok ngene, rada jijik nek apa? gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngopi ya, Dik. Oh, Ayo saking- coba. Lah. Alah alah. Yayi, alah. Nggih, Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki. Taman Sari. ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yayi. Alah alah. Guyune iki lho sing permana sing alus lho iki Wong seneng. bambangan kok iso. Seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu wae. Ping Kedawan telu. malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut. Marai. Boten, Pak. Dan. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk Nek ngene. napoki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Tapuk ngene lho. Lah, Tapuk. iki tapuk, tapuk. Lah nek ngene ki Ngene jelentrek. iki nyentek. Lah, Ah, nyentek. Tapuk ngene. Ah, ini nek iki tapuk. jelentrek. Lah, Lah, ini nyentek. Napuk piye piye? ngene. Napuk. Lah. Napuk piye, Om? Napuk ngene Napuk. napuk. Lah, Lah. napuk iki. Pak. Lah, nyentek. Ngono. Pak Racik, Pak Care. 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 Pak Cari, mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe
Masker nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Sopo Iya. iku masker sop? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arep nepak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah Dip ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan ginggang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hup. Aduh. Hupe ora sah. Lah. Datan ginggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan ginggang sarambut. Cep, ngono. Datan ginggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lah mang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, kan. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Mbak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Kok iso nangis? Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene ae. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Nek tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Indo mimilan mintuna. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo
Yo Mas Mondol. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hanetepi wajib. Wah, lah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Nganggo bek iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Kolkolah Kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kolkolah. Ora kolkolah. Ayo. Cari Situasih bebrayan. Yo langgame setya tuhu. Yo cahayu nduk niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo. Ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki
Yuda marem lho. Nganti nyamplung tulane. Marem. Wah. Ya, lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa musuh wong Lah wedok kene kok pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Saloro gak apa-apa. Jenglenge. Gak apa-apa. Yang ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya gede. Pelekne Malah kowe gede ya. kok. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglan ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas nyatane. kowe ya menak. Jajal, Wayah wengi. Rungokno jan. Kreme serawe suwe. Banyu kantung mentek. Tinggal aku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono Lah menak kowe to. jajal, Cang. Ayo. Wayah wengi hutan kreme serawe suwe. Banyu kantung mentek. Tinggal aku nangis. Alah, Rapas, ora kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Rada ngenteni. Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan kreme serawe suwe. Banyu kantung mentek. Tinggal aku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono Wes, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Alah, enake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono iki. lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Resik. Ngawur. Model ya. Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya Mas wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. Meneng, cep, wis cep. koyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. So. Ya, wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Monggo diwiti. Wasitodi. Monggo. Ya, Mbak. Wasitodi saking prawi nasis ngelingana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop. Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah
Hop, nduk niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek, wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Kepengin. Ya, layangnya diwaca. Kayang, kayang. Mayang. Mayan, wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo. Do meteng. Dumateng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Apa Bang Mekar opo yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urip tenan. TKT njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki wong besok sing bakal mlebu swarga ngene iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Engko suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan cine tansah dielingke wis wancine padha nindakake
kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, betul. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono seleh ping loro. Wong iya ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. sopan. Nah, ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Nggih. monggo. Pangkur Rinoso. Tenanut. Ayo. Monggo. Rinoso. Nah, Saya rasa Yuk niken. Ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. ya, Mbah. oh anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Iki blangon kowe nek freskere. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira-kira wong napa? Dijirut. Arekane wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sadita. Alah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men sakarepmu. Karo saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpetan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Apa? Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Dicopot. Sak ndase. Lah terus diganti ndak sapa? Daster. Ayo copot sik. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Monggo. Nduk. sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi kok malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan.
Bambang karo merem nek ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Anu. tanan liya tak tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kepan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Oh, sekali ya. bener. Bener, saya cocok mak leres, Pak. Nggih, Nggih. bener, Wis solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo mbledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra sampean. Kosok dagelan digoleki tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni melayu janji matanasa sememman jaraning kalbu daku suma papucanku Citra janji Dahanes sirakan Yo. Semen sak karepe. Ayo. Keledang, keledang, kae teko,
Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye to? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok ya biasane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa.